enak blas ngono ta. Ya terus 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 ya terus terus. Kimpat. Sumpah jemek melok. Ana wong loro dinggo pengabadian digandeng tangane. Eh foto. Ya. Meneh meneh. Pindah kono, pindah kono. Kangana, kangana, kangana. Sing ana krungu. Ayo kamera depan. Yo engko diaturke gandeng ayo di aturke sindenku gen ora. Sing pundi sindene sing pundi wae. Kowe tak du karo cah sing saka Cilacap yo, sinden ngapak yo. Ayo. Ayo. Ayo ayo kabeh. Coba sing sinden ngapak. Yo kumak pang pak yo. Jal. Wah, lah kono nginangene dadi omah, lah nek tak lawan ngene ya adol omah, Pak. Lah ya ki melek karo sing cilik ngono kuwi, lah ki lek karo sing cara anu wis sing wis mudeng. Heeh, wis waya ngedu ngene iki piye. Lah iya. Kuwi lho jek-jek perawan kok. Lho mosok nggih. Isih kuliah. Oh, pantesan ngadeg kok. Mosok nggih ora percaya, Pak. Uangi mulane tak kondisi. Mesti perawan opo nggih? Lah aku yo tak basa ngapak, basa ngapak. Lah kiyen bocah rorok ngamuk aku. Sampeyan yo iso. Sampeyan yo iso, Pak. Jebule, Pak. Ki ya bisa nyong asline wer Indramayu kana. Gerono. Apa iya? Iya. Lah rika maringane mau numpak apa? Numpak apa mau? Wes sak iso sembarang. Numpak truk. Oh, numpak. Mobil. Iya, mobil truk. Apa duwe mobil? Anak kae. Oh, tapi tekan kene wis Padang. Padang. Madang. Aduh, aduh. Apa? Lah ditakoni wis Madang apa urung Padang? Padang. Aku ya wis Madang. Mau Madang nangane tekan karo apa? Karo mangan karo apa? Iya. Mau Madang karo apa? Tekan maringane disuguhi apa nang bapak kek? Disuguhi kanak-kanak pisang anak barak. Kenapa sih takoni nangis? Lagi si kilen nyong di bidaki. Di bidaki. Mana ni? Sinden kok si kilen? Kenalan di sini. Si siapa kaya Mbak Kayu ne namane? Chandra Ayu Wariani. Ke inyong Rizky Bilar. Jolang jolang. Ya jolang jolang. Ya lek bolang. Jolang. Bolang. Bolang jolang. C C C C lo berarti jolang artinya ayu dek kobok leca jolang C C jujur orangnya O orangnya itu sangat antusias menghibur L lancar untuk mencari rezeki A antusias bersaudara N ini ku nuju prono hati ini ku ya sedih barang G gigi merongos andalannya Gerene wis mangan ngono. Lah jare iso basa ngapa? Jare wong Indramayu. Indramayu kana asline Rika. Oh Rika asline Indramayu, Lek. Iya. Lek kuwi ki ana bocah kok iso. Wong ibu apa? Lah iya mbok kok iso. Iya. Sono. Iya iya. Sing omah apa iki? Dene ngomong pegang iki pak ya ana wong akeh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis ya nek bocah gelem. Hah? Wis ngarani kaya anggur ijo jerone jemek. Kaya raine dhewek ora jemek. Lah jemek apa ora? Jemek apa ora? Kabar wes silek dene lemes. Sikile nyangkut sik. Sing sing ape wis tak buka. Iya. Seneng banget ketemu Lek Jolang karo Lek Nanda. Ketemu karo penonton kabeh sing akeh banget.
terutama kaum hawa ki akeh banget pirang-pirang nang arep nganggo jilbab kabeh. Ya. Sing nang kayangan ya ana kae dhuwur. Kayangan-kayangan kae omah tumpuk. Omah tingkat. Omah tumpuk kayangan. Omah tingkat bae ora satu. Omah tumpuk sing kepriwe? Ya tumpuk sing jemek mau. Kaya omah tumpuk omah kayangan. Maksudnya kan penontonnya akeh banget. Sing nangisor ndeprok ya, nangisor ndeprok hati-hati mbok kelepon orang-orang. Sing nang kene para pejabat. Sing nang kayangan juga kae awas mbok jelungup. Ya nek jelungup tiba numplek ya. Ngapa sih Rika kaya gue cak kaya gue berbeda tetapi tetap satu. Satu Bhinneka Tunggal Ika. Cilacap. Umai dunggunggun ngukum-ngukum uang weh. Wow, Nusa Kambangan. Mulanya Rika nak kemana-mana karo nyong dibedil nang Nusa Kambangan. Celelep naring laut. Ora wedi? Loh, apa dibedil cemplung lo segala kok gak wedi ku biar? Lah inyong yang dibedil. Loh bedile di? Di bedile. Mana nana? Di. Dar. Jari ku gak bedil. Apa? Dan sing. Masa kian kayak ketepil. Ya Mbak Kayu ini luar biasa ya. Bahasanya ngapak tapi astine atine halus. Oh, iya. Makasih Mas Bolang. Wah, Bolang nek. Lah raine mendukung untuk Bolang. Oh iya, raiku ki anggere sasi dibancaki wong lunduk. Lah kok iso dibancaki wong? Ah iki rai ta Siratal Mustaqim. Medeni temen. Ora apa-apa. Lah. Ya sepurane lho ya, awakmu menang rai kalah nasib. Ning dia kok panggah sampean sing entuk ae ya, Pak. Mulane wong wedok iki asline seneng sing wong elek-elek kuwi. Ibarat Mbak Mbak Senen Chandra. Mbak Chandra dadi kompor sampean dadi apa? Iya, aku ya dadi sumbune ben iso gluk-gluk ya. Ben iso gluk. Berarti kok dewek kugluk-kugluk ta? Iya. Ibarat dadi kembang Mbak Chandra sampean dadi apa? Aku dadi wadahe. Ben iso? Ben temumpang terus. Ibarat Mbak Chandra dari jadi ambulan, aku dadi penumpange. Loh, lha mayite sapa? Kowe. Loh kok dina iki kok menang sampean ae, Pak? Aku ngene ku tiba wetonku ya dina iki. Loh, kejayaan ning aku. Mbak Chandra wis bener milih iki. Wis. Iya. Merangas? Menang apa sih? Loh, merangas ya? Ora apa-apa ya. Ya malah main nambah kena tontonan. Oh. Ge kenek dinggo nguwak lethong ya. Dadi kena nggo ngiyup. Nek seumpamane udan, nyok kan gari kayak gini. Loh. Nah. Ngono. Kena nggo ngiyup. Kenapa pas ora usum tanggapan, duwite wis entek ora ana tanggapan, ora ana gawean, ken rai merongos kena ngarepu sholat wis entuk duit ya. Ngapa? Ngemis. Ora ya Mas, sampean ora li disia-sia. Ora. Kayak gini kan menungsa, Mbok. Iya, Mbok sampean menungsa. Iya. Ora mangan ula, Mbok. Mangan ula ya mangan aku iki oke. Mangan ula lho raine nek kok dipadakno karo singa. Lah kudune doyan ula. Lah kudune apa? Kudune raine iki lho. Apa? Gerangan. Mangane anak pitik. Lho. Dar. Kok iso ngono ae Mang jare rawani kok ngono-ngono ae. Lah apa jare katanya pe dibedi. Dar ora metu pelurune kok. Lah wong niki pistol banyu kok, Pak. Wong edan. Jul. Iki nek ana sing nggo kowe. Oh nggih ta. Ora nggo aku iki. Sa sama coba ora. Kono wong loro dinggo pengabadian digandeng tangane. Eh foto. Meneh. Pindah kono. Kangana. Sing ana nang krungu. Ayo kamera depan. Cah lore iki bento kabeh tak bodoni ada action. Wong dia wong nuruti kok. Alek. Rokoke titip ora? Jenengku dadi Alek. Bisa maca apa ora? Kenapa? Nah, apa sih? Duh nangis malah. Kenapa? Ih ditanggap aja kaya gue rupane. Gini pak, ileng ibu. Aku gak iso moco. Oh. Gak iso moco. Mas Jolang, aku njaluk gending Dinda. Dinda Bestari. Pak. Dora iso moco kabeh. Dinda pamit mulai.
cah loro. Cah loro ora. Ku maca ra iso, maca ra iso. Nek ngene iki ora usah pusing, nek ra iso maca ya gua. Ngawur ae. Diwira kok. Mampani kok. Loh, jajal. Ya kuwi Dinda Bestari apa? Dinda. Pamer mule, pamit mule, kerek-kerek-kerek. Susul. Susul. Mas ini rumah sakit sedih loh, nek menawa iki nggo nebus obat. Tulisannya ancen wangel. Tapi kreatif sih. Tenan angel, wangel, tenan. Tapi kreatif. Ya wis ora apa-apa ya, Mas Argo. Jaluk gending Dinda pamit mulai oke? Okay? Yeah. Ayo dimulai kabeh, Bu. Pamit. Iku gending kok iso ngono. Ya wis kok pokoke apa wae sing penting kanggo panjenengane okay, ya. Sing penting meriah. Ben Mbak Chandra di ditanjake. Ditanjake cara Banyumasan. Okay. Cara kapak. Nah, ya dibawani sik sedelok sithik. Gen di terjemahne karo Julang. Siap Bapak. Oh, iya. Cara Banyumasan. Nggih Bapak e. Kudu bisa lho. Iya. Ora bisa tak bedil. Dor. Ngono ae. Kemieninyang. Dulu saya atau dulu aku ya. Rada rah aku. Iya. Tekin cilik. Waktu kecil. Apa tahu cilik? Tahu udah. Alah. Oh, berarti Rika sing cok mlayu-mlayu ra katokan kae? Iyalah kan Rika sing nyawat watu. Disawat watu. Terus sekarang jadinya gimana? Engko tak WA. Elik. Anu, sing bagian sound system luar iki ana sing nyuwun suara Julang gak patek krungu kon jobo akeh sing sambat kon banterke. Wah, wow, berarti sing bagian luar. Ya Mas, saking penontonnya. Sahur. Kok kayak seneng TikTok. Jek, kayak ngoten mikir mboten mirang monggo dipun banterke Mas. Gulane jadi tekek ya gulune. Gian bocah kan galak temen. Sing galak sing ngangen nih. Iya. Takone ibu. Iya. Aku pek bojo. Kok pek bojo nganggur. Sopo lali. Cong asih sing ganteng be anak. Lah sing ganteng kayak nglarakno ati. Bisa-bisane. Ya sing elek-elek ini gampang. Apa? Ya turu mbok biuk idami meneng ae. Kayak padake sapi. Ya. Ditresnani biyung ramah. Hop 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 hop. Kian kita yang gandeng tapi aslinya kan apa yang gua. Ora Mas Polang, Mas Julang. Ceritanya kan pola lantai. Oh iya. Yang bapak-bapak pejabat sudah, sekarang tinggal yang tengah. Lah. Dan kita tak mesra. Bapak-bapak pejabat sudah, saya merunung ke bariku terus di kamar mandi. Tipun gendang. Tipun ini santai. Santai wih. Santai jero lho. Kene nyong gemblung. Gemblunge kok madhep rono ki apa? Tibane ya milih nang kene. Mangkane nek jenenge. Kepalanya di atas. Raine iki ning kene rai. Iki ya rai kok. Rai apa? Rai lok iki. Kian nyong iki rada kero ya. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Rai sirahan nang kene. Ah mripatku iki kero dadi berarti kowe jane ndeleng aku. Iya, berarti konde, berarti ngerti lambeku. Iya. Kondene apike banget. Modele kondene piye? Iya, kelisipe apa rupane kaya kowe ya. Abang, red mandan pink. Iya, iya. Ki apa maneh nek pas nganu ya. Apa nek apa? Alah ya ya. Seneng omah ape iki. Dina bengi nyong ti ku blas ngono ta. Ya terus ya yes. terus. Kintan. Sumpah jemek melok. Sing mesra lho Mas. Kudune sing penak ngono paling ora kaya ngene gimana Mbak? Gimana lho nak karakan iso tek. Lebet. Set. Duduk. Duduk. Ngene. Pas.
Mas Dandi jajali nak karo sampean piye? Ya. Set muter. Duduk. Duduk, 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 duduk. Mas Bolang kepriwe sih Mas Bolang? Piye rasane? Piye rasane piye? Ah, iye. Ndase muntir. Eh, ndas apa? Dengkul. Kene duduke kaya kue. Lara lho. Ala-ala kowe iso jengkel. Lho, ala iki. Teh elek daran rasa mangkel. Ya ngono tuh. Waduh, kenapa? Kenapa sih? Gayane tatone nek gambar wineh. Lho mosok iya, Pak? Lho mosok gambar wineh iki tatone? Lah ki ya oyote. Oyote nang kene. Nanti kasih ya sharing nyong ya, temenan. Bedil maneh. Wedi suwe-suwe. Wedi ya. Inyong nangis tulung tulung ditambangi banyu masan. Nah, lengger Banyumasan. Ya, jogete Chandra sing nembang kanca-kanca Waranggono. Ya. Ah. Ya, sampure disiapke. Nah, coba kayak apa? Indonesia itu kaya dengan budaya. Leres, leres betul sekali. Ono kesenian saka Jawa Timur, Remong. Remong. Jawa Tengah ya Bedaya Serimpi. Serimpi Gambyong. Heeh, Gambyong. Nah, nek cara Banyumasan ono lengger. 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 Iki di anu le, awake dhewe kan jarang-jarang tuh ngerti lengger ki sing piye. Okay. Ayo dinikmati sambil duduk dadi wong-wong ben pirsa Mbak Chandra nglengger. Nggih. Okay. Dagelan kok duduk? Siapa suruh duduk? Eh, dalang yo ora kena dibodoh nih cah. Yo, kaya apa? Bintrung kulon, cara Banyumasan yuk, dados. Janggu latir, wong lanang bagus.
Grendang grendeng. Grendang grendeng. Patune. Keanekaragaman yang sangat luar biasa. Luar biasa. Mas Kang Kobayu. Ya. Nggih, kaya Banyumasan eling-eling kaya terkenal. Betul. Ning teman-teman punya garapan lain bahwasanya cara Banyumasan iki ora mung eling-eling to. Ana Bendrong Kulon. Nggih. Ramu. Wah. Nganti sing mirsani kae lho, mesakne nganti wah. Mereka-mereka kebuak, mbok diusulke esok tahun ngarep pindah ning lapangan sing ombo ngono ya. Niki rencana tahun ngarep dipindah mereka, pager-pager diprotoli kabeh.